Ben sembahnya ngulun kapok orisan morbengat merengsahanan engkang merengkanan siang kases kan sabakong masireng kelahan
jiwang kanan mamuju ing wang Sidem awit namastu silap bering jiwang jagat karono sirang ketondo kawisisaning bisana sono sinamung langening kulapa estu maksih lestantun lambahing Buddha jinandur tutur katelo tulo tulat Rurating Maradya pinardi tambang oloto mangke tekap wasanane kubita tau ngrenggeg pralambang matumpo-tumpo barapa panggung manggeng panggung sang mruweng kota sing kebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kondo linarik nunuting dosa dumugi kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani uruhing diri rasa mangsa ngrumangsani yen jalma ngilu kaca jarwe wis rirakup jeng jari tolo becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggit Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinurba dening kodrating kawasa jari ratri angitri bawana purwateking duk sina gilir gemanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarpa abad tetunggulan mangkar tu mangkar kaya sini rambun kaya Jawa pating ngrembya dadi padang kutu-kutu walang atoga burun wono yang burun toyo dadi beranak tanpa wicalan padang terawangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalengan bukir abang menganga lamun kaeksi ayah andilat-dilato bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arapa katut semeblak kanan gluning abang esmu senar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tuwuh katon ijo ruyu-ruyu amang gunung ingkang biru moyo-moyo bojong gunung temelan Kendalu kasiluring Mahabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega tantawis dangu solan kawula tasih dene Arsa ngupaya buga karo Tegal Sawai kang luhur sira tanana bedhot sinambi sendonan sindinan mikul garulune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arapa saya dangu saya inggil katon molok sinaring jagat Lenging kiblat papat lor kidul etan kulon
sinaring jagat kang samya bujur bujur berkuku parandiring mangke datan mapan wonten madyaning Madyapada ananging mapan wonten saklenggaing gunung Himawat ya gunung Mahameru anggih papan kang gumandhul tanpa candelan milenggaipun sangya para Jawata sinembah dening para kawula miwah sagung pratitah ananging kono pinuju wonten papan ingkang jembar papan kagembangan ingkang nedya sowan ngarsaning Sang Jawata ananging sinebat mrepat kepanasan wonten sakajeng ngrepat kepanasan sampun kepareng ananging wonten wujudipun gapura ageng nggih kori ngenganan kori sela matanggep den enggo dening yaksa Jawata kalih Cingkara bala upata nalika semanten wonten sak madaning kayewangan ananging datan wonten ingkang pinuju namung papanipun kayewangan Suralaya ya ing kayewangan Jenggring Saloka ya ing kayewanganing Paku Jamur katali warna nalika semanten katingal lendah sak madyaning kayewanganing Suralaya katentreman angebeki sak madyaning kayewangan datan wonten regejekan wontenipun namun indah guyub rukun ayom ayem matsinamatan daya dinayan nalika semanten dupi para Jawata para widodara para widodari wonten sak madaning kayewangan Suralaya tansah kejawi amung putra saking nalendraning para Jawata ananging menika ingkang menang awewisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Nilakanta nalika semanten wis kepareng lenggah wonten sak madyaning Selakanda Waru binangun binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari miwah widodara widodari manggung katanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngampil pancaring prabon nalika semana katingal pratanipun amber mlabar wonten sak madaning Bale Marcukundha datan kantun wiswanipun kamituwaning kayewangan Jawata ing sithik pangudal-udal panenggih Sang Hyang Narada ya Sang Resi Kaneka Putra Sang Resi Kaneka Putra mengraken pilenggahipun Jawata ing kayewangan Indraloka ananging Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati atmaja saking Sang Hyang Manikmaya nalika semanten dupi wis pinuju kathah wonten sak njawining Bale Marcukundha para Jawata ingkang samya seba tansah gandeng pasisiran jejel riyel arapet popet pipit prasasa tatupan denggul datan posela labet sekathahing para seba njawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yayah imonding mangsa labu payung megar endi jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngrangap wis jati ngarani mangsa katiga panandring ketingal lidhem jinem madaning kayewangan Suralaya repat agung sangya para Jawata datan wonten gudungan kengobah samirana datan pampah kabyar sumung swaraning gongsa Lokananta munya mangungkung mratelaken bilih Sang Hyang Manikmaya arsa medhar sabda pangandikan sigra rumurmani pangandikan
Dadung manggule wijining pandika Sang Hyang Jatimurti ingkang dereng kababaring lisan. Tinon neng mase waka
maneka warna papos peteng udyono miang manjra sarawarokmo renggeng mandik nara wata obro prabanya kang su merat kenyareng deca laliwa ler ke lace sireng adet wimbo kekantamre mi inget kati upeng ma ruto mando saparan mangambat kongas lamun sira anggeguru kaki amilya
manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kewruh ing hukum kang ibadah lan ragi syukur oleh wong topo engang was tan mikir pawehing iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Marmanira jengandika Kakang Narada ulun aturi rawuh wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang Narada mugi kasekecakna lenggah kita wonten ngersanipun manjenengan ulun Kakang Resi Kaneka Putra Mergensong warudayang pak pong bobol ngali cedhi sapa sing gawe Adi Guru kula nggih sampun kawula tampi timbalan paduka Adi Guru Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing Kayiwangan Suralaya punabi di kula nampi timbalan paduka Adi Pramesti Bathara Guru dinten sakmenika padukane bali dumateng piswanipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal kepareng kula nungsing pawarta Adi Guru inggih Kakang Narada ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan monogrami mugi kunjuk ngarsa kita Kakang Narada oh nggih sampun kawula tampi akarya bombong raos sing menggalih kula cancang puceng weri dumamang wijang rumeket ing Werdaya Adi Guru ndadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan inggih Kakang mboten langkung kaprayogaken lenggah Paduka Kakang Resi Kaneka Putra sampun wonten kirang mrayogi Di Guru Indra Suropati anggon kita ngadhep ana ngarsaning ulun padha kanthi prayoga sartane padha kanthi raharja saprapta kita Suropati Atmaja ulun tansah pinangka dadane sambi kula sowan kula Rama Pukulun tebih saking rubeda cinaket ning Karaharjan kali sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Pukulun Manik Maya Rama Pukulun Jagat Girinata Rama Pukulun Jatimurti ya kita atur bekti kelawan panjenengan ulun yekti panjenengan ulun wis nampa lan pangestu ulun kebat kita tampani piye sampun kawula pundhian dadosaken jimat dayaning pingkah santosanipun ingkang putrapun Suropati Rama Pukulun tatanen barisaning mara Durandara Widodara lan Widodari aja nganti ingkang padha saora manuk jeneng ulun ingkang nedya mbabarake
sartane Nembrama wigatine ana ing marapatan agung kaciwangan ing Suralaya dina sakmengko iki Surawati mbahunduk-nduk niki menapa ingkang sampun padukan waken tartentu kula mboten badhe selak kula namung mangestu padha dawuh padukan Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya Rama Pukulun mbahunduk niki Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Pun abi Adi Guru. Mangke rumiyin to Kakang. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Manikmaya tadah wadana. Jur nyatanipun kula sampun kumawantun ngawontenaken parapatan agung Sangya Para Jawata wonten ing kaciwanganing Suralaya. Teka dinten sakmenika beneh kelawan adat ingkang sampun Kakang. Wah, nuwun sewu Adi Guru. Kula menika ngantos bingung prasasat kadhetene. Kuwatos sak lebeting penggalipun ingkang raka ing sithik mangudal-udal. Jeryatanipun kula tampil wonten paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ing cawi sanget kuwatos ing manah. Bebasan pindhana salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten karsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan manah ulun Di Guru. Malah wekdal kepureng sak menika kula nedya nungsung pamarta menggah menapa ingkang dados wigatosipun sartanipun wonten pirembagan menapa wonten madaning kaciwangan Suralaya. Teka dinten sapunika paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken tepat agung Sangya Para Jawata ingkang beneh laradan ingkang sampun Di Guru. Kula nungsung pamarta, kula nungsung merta kepareng kula nedya nganglungaken jangka lingaken karo mastuti dawuh paduka sabda tama sing andika Adi Pramesti Bathara Guru. Adi Guru Manikmaya mekaten Kakang. Nggih. Nuwun sewu. Sejatosipun kula menika namung badhe ngrembak babagan inggih menika goro-goro utawi hawa panas ingkang dipun raosaken dening para Jawata. Sartanipun perkawis menika kula anggep damel cacat lan kucem asmanipun ingkang rayipun Manikmaya minangka jejeripun nalindraning para dewa. Lho, liripun kados pundi Di Guru? Mangke rumiyin to Kakang. Teka wonten titah ingkang damel cacatipun ingkang rayipun Manikmaya damel kucem penggalih lan asmanipun nggih panjenengan ulun Manikmaya minangka jejeripun nalindraning para dewa. Lan titah menika ingkang sampun kula pesthekaken bilih titah menika ngembari dhumateng panguwaosipun ingkang rayipun Manikmaya minangka jejeripun nalindraning para dewa wonten ing kayiwangan Suralaya Kakang. Latalah kencang warudayang Pak Makmong. Pak Makmong kula kali sudi sapa sing gawe? Lho dolo nuwun sewu Adi Guru. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalepatan kula. Sewu-sewu kalepatanipun ulun. Ingkang raka ing sithik mangudal-udal kula nyuwun pangapunten, nyuwun samudra pangaksami cringatinipun. Menawi jenengan Adi Pramesti Bathara Guru gadhahi panyakrama ingkang kados mekaten. Bilih sejatosipun hawa panas ingkang tumanduk ing kayiwangan Suralaya menika sanes kok dipun sababaken dening setunggaling titah ingkang jenengan Adi Guru nganggep bilih titah menika nglangkungi dhumateng maosipun Adi Guru Manikmaya menika jejeripun nalindraning para Jawata. Lajeng dipun sababaken saking menapa? Kula nuwun sewu, kula piyambak ugi sampun ningali. Kula piyambak ugi sampun ningali. Kawonten wonten ing Marcapada ugi kula sampun ningali. Kawonten wonten ing kayiwangan Suralaya malah ing sakmangke kadedene ketutupan ron salamba pinanjering alun-alun mboten saged dipun mangertosi menapa statusipun ingkang dados sabab inggih menika gara-gara ingkang sumundeling kawiyat ing kayiwangan Suralaya Adi Guru. Nanging Kakang menapa jenengandika mboten priksa. Priksa babagan menapa? Sinten to titah ingkang sampun damel cacat lan kucem miwah damel lingsemipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Waduh lha sinten Adi Guru? Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Kula aturi paring sabda pangandika sinten titah ingkang jenengandika mestaken bilih titah menika kula damel cacatipun Adi Guru Manikmaya. Inggih mboten sanes inggih menika pun para Pandhawa Kakang. Lho. Teka para Pandhawa dipun lepataken cobi kula nuwun sewu. Inggih awit para Pandhawa menika nggadhahi kalepatan ingkang kathah
Inggih menika wonten tigang werni kalpatanipun para Pandhawa setunggal Puntadewa ingkang mantun ngginakaken asma Puntadewa. Punta menika ateges luhur, dewa menika wis ngarani. Lajeng Puntadewa menika namung sak derajatipun titah teka wantun ngginakaken asma Puntadewa. Ingkang angka kalih kaluputanipun Puntadewa menika wantun ngagem gegelung keling. Kamangka gelung keling menika namung dipun agem dening wujudipun Brahmana utawi pandhita ingkang derajatipun sampun sak babak, sak bobot lan sak traju kalian para Jawata. Lajeng ingkang angka 3 kalepatanipun para Pandhawa. Werkudara menika titah ingkang boten saged basa, boten saged tata krama, boten saged ndodhok. Menika tartentu damel cacat kuciwanipun manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Ugi Werkudara menika nggadahi anak inggih menika pun Antasena. Antasena menika ugi sami satru ingkang dugal kewarisan sami kalian tiyang sepuhipun inggih menika pun Werkudara. Menika damel cacat lan damel kucemipun manahipun derajatipun ingkang rayipun Manikmaya minangka jejeripun nalindraning para dewa Kakang. Nggih, salajengipun inggih salajengipun Arjuna panengah Pandhawa menika ingkang prasasat kadidene nglanangi dheweke dhewe. Lho, kok nglanangi dheweke dhewe niku pripun? Kok nglanangi dheweke dhewe niku pripun? Coba to. Lho kok kula kaget nglanangi dheweke dhewe niku tegese napa? Cobi to Kakang dipun priksa. Nyatanipun kathah para widodari ingkang samya kawengku dening pun Arjuna menika. Kathah para widodari ingkang dipun wengku garwa dados jatuh krama. Dados jatuh kramanipun inggih menika pun wayah ulun ing Madukara inggih pun Arjuna. Mila saking menika menawi Pandhawa menika mboten enggal dipun lebur, menawi para Pandhawa menika mboten gageh dipun sirnakaken, maling sak mangke damel cacat lan kucem asmanipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Narada long ramyan ingkang driya Leriwang Candra katawengan sumu ing das katuh rita limut kabiarsaning rucit ramendriya triya manawu kekunging yewang wisesa Pergensang karo dayang mak wong bolong ali sedhe sapa sing gawe lho nuwun sewu Adik Guru sewu kelepatanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal mobil kula mangke atur kula damel goreh penggalih patuk Adi Manikmaya nggih Kakang Narada nuwun sewu kaget penggalih kula sareng jeneng Adi Pramesti Bathara maring dawuh bilih para Pandhawa menika
damel cacat lan kucemipun asmanipun para Jawata. Inggih. Awit sedaya kalepatanipun para Pandhu ingkang sampun kula sebataken menika kala wau Kakang. Werkudara ingkang boten saged tata krama, Antasena ingkang boten saged tata krama, Wisanggeni ingkang boten saged tata krama. Niku damel cacatipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Mengke riyen Adi Guru. Kala wae ngajeng cikanthi-kanthi Pramesti Bathara Guru maring dawuh bilih Puntadewa menika lepat. Lepatipun Puntadewa inggih menika mantun ginakaken asma inggih menika Puntadewa. Nggih. Mangka sampun kathah ingkang sami mriksa bilih Punta menika ateges luhur. Dewa menika ampun ngarani ateges kaluhuranipun Puntadewa menika nglangkungi dhumateng pun para Jawata. Mekaten apa nggih? Nggih, mekaten. Nggih. Angka kalih kalupatanipun Puntadewa menika mawi wantun mawi gegelung-geling. Mangka nuwun sewu Adi Guru. Ingkang nedya kula beneraken ingkang nedya kula lempengaken nggih menika babagan perkawis asmanipun Puntadewa. Puntadewa menika luhur, Punta menika luhur dewa wis ngarani. Cobi kula tak nyuwun mriksa kalih Adi Guru. Nggih. Kados pundi Kakang? Saknika dewa pundi coba sing nyawane dijaluk dinene? Kula kinten boten wonten. Mangka nuwun sewu Puntadewa menika menawi wonten tiyang ingkang betahaken kalyanipun Puntadewa lajeng syaratipun kedamet jahe dhumateng pun Puntadewa. Karpentu ing samangke Puntadewa masrahaken gesangipun pejah gesang menika kapasrahaken dhumateng sinten ingkang betahaken. Waton syarat srana menika ing samangke damel kabagyaning gesang tiyang asanes. Puntadewa ikhlas ila lega lair lan batos. Menika mila kaluhuranipun Puntadewa menika nglangkungi dhumateng pun para Jawata. Cobi to, dewa ngendi sing bojone jaluk dinene? Dewa ngendi sing bojone dipun suwun dipun maringaken? Menika Jawata pundi? Cobi kula tak nyuwun priksa. Kula kinten ugi mboten wonten. Lah menika sampun nglepataken asmanipun Puntadewa. Jernyatanipun kaluhuranipun Puntadewa menika pancen estu nglangkungi dhumateng kaluhuranipun para Jawata. Awit Puntadewa menika Nalendra ingkang gadhah gelar nggih menika sesebutan nggih menika pun ratu sing getihé putih. Getihé putih nggih menika ikhlas nira lega lahir lan batin. Ambek uripe dijaluk paton kanggo sira kamuktening liyan menika mesti Puntadewa maringaken, masrahaken mesti diwenehke kalih Puntadewa. Nanging Puntadewa wantun mawi ginakaken inggih menika gegelung-geling. Menika kula nuwun sewu. Gelung-geling menika dipun agem dening para Brahmana winasis. Ingkang derajatipun menika sampun sak babak, sak traju, kawruhipun menika sampun sak traju kaliyan para Jawata. Nggih. Mangka nuwun sewu Puntadewa niku ugi trah saking Brahmana. Ingkang derajat kalungguhanipun menika nglangkungi dhumateng para utawi sami kalian satraju kalian para Jawata. Inggih menika pun abiyasa. Mekaten Kakang. Nggih, mila nuwun sewu. Ingkang ginakaken gegelung-geling dhumateng pun Puntadewa menika ingkang ibunipun Puntadewa nggih menika pun Dewi Kunthi. Lah monggo nuwun sewu, sepisan kala wau ngajeng kula sebataken malih. Puntadewa menika lek ginakake jeneng Puntadewa menika nggih pun Puntadewa ketlair dijenengke Puntadewa. Puntadewa nganggo gegelung-keling niku nggih pun Puntadewa kecilik nganggo gelung-keling. Dugi sapriki. Nanging kenging menapa wekdal punika sing andika Adi Guru Manikmaya nembe nglepataken dhumateng kalepatanipun Puntadewa. Tartentu menawi Puntadewa menika kanggep lepat sampun riyen-riyen nalikanipun wiwit Puntadewa nembe lair mesti para Jawata pun nuding kaliyan lepatipun para dewa. Lah kok nembe sakniki dituding kaluputane dewane dewa apa coba kula tak nyuwun priksa. Inggih Kakang. Mila sampun kantos sing kanthi mriku nuwun sewu. Nglapataken dhumateng para Pandhawa. Nanging kula nuwun sewu Werkudara ingkang boten saged tata krama. Menika kula nuwun sewu. Menika nuwun sewu. Kula durungaken malih. Bilih satosipun para Pandhawa menika dipun sebat lare ingkang Sukerta. Awit kula nuwun sewu.
Pandhawa menika gangsal, cacahipun menika gangsal. Mongko kakung sedaya lenang kabeh ngaten. Inggih. Lajeng Pandhawa menika bapak siji, ibu siji. Monggo satosipun kasunyatanipun menika benten kalian menapa ingkang dipun sebataken tiyang kathah. Benten liripun kados pundi? Cabita. Pandhawa niku sejatosipun Pandhawa menika bapak siji, ibune loro. Mekaten Kakang. Nggih leres. Sing telu anake Prabu Pandhu kalian Dewi Kunti, lajeng ingkang kalih menika atmajanipun Prabu Pandhu kalian Dewi Madrim. Lah teges menika lah sampun boten saged dipun wastani bilih Pandhawa menika lare ingkang Sukerta malih. Mekaten Kakang. Nggih, monggo nuwun sewu. Kunti menika saderengipun nglairke anake sing telu menika sampun nglairaken atmajanipun inggih menika ingkang patutan kalian Bathara Surya. Inggih menika Nerpati Karna Basudewa Ngawangga inggih Nerpati Suryatmaja ya Surya Putra. Menika nuwun sewu. Menika Pandhawa mboten saged dipun wastani lare ingkang Sukerta. Lajeng menawi jeneng Adi Pramesti Bathara Guru ngepataken dhumateng pun Werkudara ingkang mboten saged basa, mboten saged tata krama, ora isa ndadak drogak-drogok. Menika satosipun menika senes lepatipun Werkudara menika babar pisan mboten. Cabita. Malah wonten mriki ingkang kula wastani kirang menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lho, teka jengandika mestani dhumateng ulun bilih kula kirang menika liripun kados pundi? Cabita. Ingkang manuksma wonten raganipun Werkudara menika sinten? Kula tak nyuwun mriksa. Ingkang manjing wonten jiwa raganipun Werkudara menika sinten? Kula tak nyuwun mriksa. Ingkang ngemong lawan kayuwananipun Werkudara menika sinten nalikanipun Bima wujud bungkus tumuli bungkus pecah. Lajeng ingkang manuksma wonten jiwa raganipun Werkudara menika sinten? Wekasan wujudipun dados tanpa beda kados mekaten, gagah bideksa kados mekaten. Cobi tak nyuwun mriksa mriku sinten? Sinten Kakang? Wah, lah sampeyan niku pripun? Dewa kok delen niku lho. Coba tak nyuwun mriksa. Ingkang manuksma wonten jiwa raganipun Werkudara menika ingkang putra Dewane Angin, inggih menika pun Bathara Bayu. Lah Bathara Bayu menika selawasing gesang mboten badhe saged tata krama. Bathara Bayu menika selawasing gesang ora bakal iso ndodhok, ora bakal iso tata krama. Lah manjing teng ragane Werkudara. Lah Werkudara ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Lah kok sing diluputke Werkudara, ora kok Bathara Bayu. Coba tak nyuwun mriksa. Coba tak nyuwun mriksa, jane sing kirang awas menika sinten? Inggih Kakang Narada. Nggih. Lajeng Arjuna. Arjuna menika nuwun sewu. Menika sejatosipun ingkang lepat. Bilih sing Adi Pramesti Bathara Guru dados ginakaken garan. Bilih Arjuna menika mengkus kathahing widodari wonten Kayuwangan Suralaya. Janjanipun sing luput menika ora kok Janakane, ning sing luput menika Adi Guru Manikmaya. Lho. Teka jengandika ngluputaken lawan panjenengan ulun. Cobi to. Cobi panjenengan ngemuti nalikanipun lampani nggih menika. Apa kae? Nalikanipun lelampan Begawan Ciptaning, nalikanipun Arjuna tapa wonten Gunung Bintaraga. Cobi to tak mriksa. Sing andika Adi Guru malah utusan kalian widodari maka cacahipun kathah sanget. Kagem giri gudha tapane si Janaka ya si Ciptaning niku inggih nalika semana wonten ing Kayuwangan Suralaya nembe ketaman Marangmuka ketaman inggih menika Prabu Nimata Kawaca inggih pekasane sak mangke kok malah widodari niku mboten saged giri gudha kalian pun Janaka malah widodari sing padha kegudha kali Janaka pekasan widodari padha kepi-kepi gandrung-gandrung kapiyandhem kepengin diladosi kalian Janaka. Lah mila kok kula nyebutke sing luput widodarine niku larang-larang ngeten. Nalikanipun Supraba ngedrel ajreng kepengin dipun ladosi dening pun Janaka. Widodari sanese kok malah ugi kepengin dipun ladosi dening pun para Jawata. Nalika semana Supraba matur kalian wong tuwane kalian tiyang sepuhipun Rama Pukulun kula mboten saged gesang wonten ing alam Madyapada kula badhe pados dalaning sirna menawi kula ngantos mboten saged kelampahan dhaup kalian Raden Arjuna. Cobi tak nyuwun mriksa
Nek anake sampean muni kaya ngoten niku sampean arep ngendika pripun? Coba tak priksa. Nek anake sampean njaluk dirabekke, monggo nek sampean ora ngrabekke Ingkang putra badhe mados dalaning sirna. Menika perasaanipun kados pundi perasaanipun? Inggih. Wekasaning samangke niku semanten Janaka dhaup. Janaka dipun timbali rumiyin. Saderengipun dipun dhawuhaken Janaka dipun timbali rumiyin dumateng yang sepuhipun Supraba sowan wonten ing Kayiwangan. Lah Janaka menika estunipun jejering titah, mesti ditimbali karo Jawata ya mangkat-mangkat wae. Wedi kena walat. Mekaten nggih. Tumuli sakmenika ing samangke Janaka dhaup kaliyan pun Betari Supraba, malah sakmangke kok widodari liyane kok padha kepencut. Mila wonten ing Kayiwangan menika pendak-pendak menika dela-dela widodari padha ewuh. Ning nuwun sewu, ewuh menika sing ganti menika temanten putri. Lah pendak-pendak ewuh temanten kakunge padha. Ming niku terus. Inggih Janaka menika. Lah mila nuwun sewu sampun ngantos paduka menika nglepataken dhumateng pun Arjuna ing Madukara. Merga nuwun sewu, amit sewu lho niki mboten kateges kula nuding kalian jenengan Adi Pramesti Bathara Guru ingkang kirang amas, ingkang kirang pratitis. Masraken dhumateng utusan dhumateng pun para widodari menika kula wau menika malah damel bab-bab ingkang boten prayogi tumaping Kayiwangan Suralaya. Lajeng Antasena ingkang boten saged tata krama. Lah menika nuwun sewu, Antasena le dadi ora isa basa, ora isa ndada, ora isa tata krama menika. Merga Antasena menika bocah wis mati banjur urip melih. Dadi kados ngaten niku. Boten saged basa, boten saged ndadak. Boten saged tata krama kalih sinten kemawon. Tur nuwun sewu nalika semana kadangipun Antasena nggih menika pun wisanggeni, pun kula dhisik-sisan, mungkin nek sampean gaya alesan werna-werna. Wisanggeni menika ora isa basa, ora isa ndadak, ora isa tata krama, menika mboten kok ateges mboten wonten sebabipun, menika babar pisan mboten wonten. Wisanggeni menika nalikanipun tesih bayi. Menika dipun siksa. Paduka kemutan mboten sinten ingkang nyiksa lan sinten ingkang utusan supados nyiksa dhumateng pun jabang bayi. Calon wisanggeni menika kula wau. Kemutan napa mboten? Inggih Kakang. Nggih. Nuwun sewu, wisanggeni menika dipun siksa ket lair. Wisanggeni menika dipun siksa ket lair, mongko nuwun sewu, lairipun wisanggeni menika mboten jangkep 9 sasi wonten kandhutanipun ingkang ibu nggih pun nggih menika pun Dresanala. Menika nembe 7 sasi ateges wisanggeni menika bayi ingkang premium. Mekaten. Inggih Kakang. Nggih, tumuli kesempatan kalian Betari Durga karo dewa-dewa liyane. Lah wisanggeni kok malah dicemplungke teng Kawah Candradimuka. Wah, lha niki pripun iki? Kula kok ngerti kanan kados ngaten kula tumuli sumanten ing Kayangan Undarandir Bawana, tumuli Sanghyang Pada menang ing Amurba dhumateng kayiwanipun wisanggeni. Senajan ta wisanggeni menika sinaosa kula nuwun sewu. Wisanggeni mboten saged basa, mboten saged tata krama kalih sinten kemawon, nanging Sanghyang Pada menang sampun nayogyani bilih wonten ing Madyapada menika wonten kalih satra ingkang ndugal kewarisan sepisan Antasena kalih wisanggeni. Lah genthra loro niku ora iso dikapak-kapake. Mekaten. Nah iki satriya ndugal loro niki mboten saged dipun sumawa. Pun glelenge ora jamak-jamak. Lah menika nuwun sewu sampun ngantos kanthi Adi Pramesti Bathara Guru nglepataken dhumateng pun para Pandhawa. Bilih satosipun Pandhawa menika titah utusane ngadil ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu ambrasta angkara murka. Mekaten Adi Guru. Kakang Narada, Punapi kula nuwun sewu miturutipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang jengandika ngendikaaken menika kala wau kok namung ngayawara. Ngayawara dos pundi? Criyatanipun benten kelawan menapa ingkang kula sawang. Lah nggih monggo nek benten kalian napa ingkang dipun tingali dhumateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nggih mboten napa-napa. Ning kula mriku namung ngaturaken menapa wontenipun menapa kasunyatanipun ingkang nemahi dhumateng para Pandhawa menika sampun ngantos mengke wonten seling surup. Wonten undhaking pawarta, dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang menika mboten parayu gedadosanipun Adi Guru. Inggih Kakang. Lajeng kersanipun ing samangke Adi Guru Manikmaya kebadhe kados pundi? Kula nedya tetep badhe anglebur dhumateng pun para Pandhawa.
Walah nuwun sewu kula aturi emut Adi Guru kula aturi emut. Pandhawa mriku titangking boten gadhahi dosa. Pandhawa mriku titangking boten gadhahi kalepatan. Nuwun sewu. Senajan to nuwun sewu menungsa mriku kedunungan ina lali salah apes lan mati lan rantidit. Nanging nuwun sewu Pandhawa mriku dados utusane ngadil utusanipun para Jawata. Lah kok teko Paduka pengin nglebur nyernaken dhateng para Pandhawa wah lah mriku nalaripun sampun dugi pundi? Kakang Narada punapi nuwun sewu. Menawi jengandika mboten sarujuk kalian menapa ingkang kula badhe lampahi nggih sampun kendelke wala mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Oh, langipun. Lah nek keputusan panjenengan kados mekaten kula namung saged nayogyane kemawon ning nuwun sewu sampun ngantos jengandika Adi Pramesti Bathara Guru ngluputaken dosanipun ingkang Raking Sidi Pangudal-udal. Tumut-tumut perkawis menika jagung bakarane tanggung perkarane kula ora melu-melu perkarane Adi Guru. Inggih. Paling sak mangke Indra wonten dawuh para Tadyagi klumpukna barisane para Durandara ngebi marang kanan negara Ngamarta Pandhawa dibanjut diboyong ning Kanyiwangan Surale cemplungaken ning Kawah Candra Dimuka Indra. Wah jan kula emutke kok mboten saged lho panjenengan menika Adi Guru. Sikra-sikra yen mermana ganca sikra ngaken nawang sesangga Nalendra mbok marwa sing sanggatri kumulung katri kumulung mangrompak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri nanggono magawya klarira wang-wang Didhemataring Kanyiwangan Surala datanana Jawata ingkang anyabawa. Nalika semanten dereng ngantos paripurna anggen nyesambembal wacana Sang Hyang Kaneka putra miwah Sang Hyang Manikmaya anggenipun sami caturitra pirembagan ing samadering bali marcu Gundha Manik kasaru gedering jaba miyak sangjaning barisaning para Durandara Widodara Widodari maturaken bilih wonten titah ingkang sowan samya horeg ingkang sami sibuk sinten to ingkang sowan mboten wonten Gajang Medul saka Mandelan Macan Bedal saka Krangking kejawi sowanipun lare kalih ingkang taksih Bajang Kewet nalika semanten minggah wonten madaning bali marju Kundha Manik kare kagiat sangya para Jawata Kancana Daya piyak-piyak njaluk dalan ana titah
puspita kasireng samirana mre kadok ko ngas kandanya maweh raras ratnaning driya Astungara sidam singaring bawana langgeng Kakang Narada bantreng waring Di Guru amit sewu Kakang nuwun sewu teka jengandika paring dawuh bantreng waring menika tegesipun menapa nuwun sewu bantreng menika beburon wonten ing mana hewan liar nggih waring menika pun mestani menika artosipun cilik artis bantreng cilik menika werdinipun sapi kula matur punapi lah kok werna-werna Adi Guru nggih kados pundi punapi Adi Guru Kakang Narada punapi teka menika wonten lare kalih ingkang sowan wonten ing Kayiwangan Suralaya mongko menika lare ingkang bajang teges bocah bajang sowan wonten ing Kayiwangan Suralaya lha kok teka kula titik kula tingali kawontenanipun boten ngginakaken tata krama unggah-unggah ing Kayiwangan Kakang perkenceng karo dayang Pak Wong bobolo ngali cedhe sapa sing gawe lho dolo nuwun sewu Adi Guru wah lah menika kula aturi ngatos-atos kemawon nanging awit nuwun sewu bocah menika mboten mungkin iso sowan teng Kayiwangan Suralaya. Seriatanipun menawi lare kalih menika bocah biasa. Menika mesti mboten saged sowan, mboten saged mlebet wonten ing kori sila matangkep. Nggih. Nanging lare menika lha kok wah lha kok iso tekan kene iki pripun iki? Sampun dipun danguke mawon Di Guru, dipun danguke mawon. Nggih Kakang Rada Lenggah ingkang Sreca. Iki Adi Guru. Pun nggih paring dawuh mawon. Nggih Kakang Narada. Nggih. Bocah bajang loro mengko luwih dhisik. Sawise kita sowan ana ngarsaning panjenengan ulun padha kanthi raharja sak prapta kita sartane sapa kang dadi jeneng kita lan saka ngendi sangkan maran kita saka ngendi bocah bajang loro. Kula nuwun. Teka mboya tata krama mboya basa. Nek aku iso basa ngono, aku wis basa wingi-wingi karo kowe. Bathara Guru. Iya, merga ya nuwun sewu sing gedhe pangapuramu. Aku iki mung bocah sing ditemu eneng tengah ngalas. Aku adoh wong tuwa. Mula aku ora iso tata krama, aku ora iso basa kaya wong-wong liyane.
Sing gedhe pangapuramu ya Bathara Guru. Ya ora dadi ngopo. Sapa kang dadi aran kita? Takon karo aku Irbandika. Irbandika, ya dasar para nyata. Saka ngendi asal mula-mulanira? Ya ngendi sing penak tak nggoni kok. Duh, tegese kepiye? Ayo ngendi aku kerasan, ya ning kono aku turu. Aku mangan, aku ya ngopo to ngopo lah. Ngendi sing iso tak nggoni, ya tak nggoni. Mangkono, heeh. Aku ngaturke basaku katura kunjuk ngersane Bathara Guru. Iya ya, ulun tampa Irbandika. Lan ingkang ana sakpungkur kita kuwi sapa? Ah iki adikku. Adik semenengo sik. Iki adikku Dewa Wicara. Dewa Wicara? Ya. Kowe ngaturke bukti. Aku ngaturke basaku katura pukulun Bathara Guru. Iya ya. Dewa Wicara ulun tampa. Ah, Irbandika padha raja saprapta kita. Sapa iki kaya tip dengkel kita. Ulun Sang Hyang Narada. Wo. Bathara Narada. Iya, selamat tekaku pukulun. Sembahku Tampanono pukulun. Iya ya Irbandika ulun tampa. Wis ulun Tampanono. Ya, tak gegem dadeke jimat. Gage. Ngopo to? Kowe iki ngerti apa ora? Lah piye? Ayo mbageke. Wah, lah Dewa Wicara padha raja saprapta kita. Iki aku kok nyauri piye? Slamet ngono. Oh ya, slamet pukulun. Basaku katura. Ayo ulun tampa pangestuku ulun Tampanono Dewa Wicara. Tak gegem dadeke jimat. Irbandika ana dawuhmu apa? Mengko luwih dhisik teka gawe kaget penggalih ulun. Monggo lagi wae sepisan iki ulun ngawuningani sartane lagi sepisan iki ulun mangerteni kelawan jeneng kita Irbandika kelawan Dewa Wicara teka sowan ning Kanyewangan Suralaya mongko kita mboya bisa tata krama mboya bisa basa kaya titah liyane ya banjur apa kang dadi wigatine teka dadi gawe horeking kahanan Kanyewangan Suralaya Irbandika iki ngene sing sepisan saurunge aku ngaturke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jungkap angka loro kasugengan saha karaharjan kajiwa kasalira ora sah sambutan ya karepku ki men kaya MC iso neka-neka takon lho takon wae ya lah iki ngene pukulun Bathara Guru sepisan sowanku karo Didik Dewa Wicara iki aku ngaturke basaku katura ana ngersane pukulun Bathara Guru ya ya ulun tampa ndungkap angka loro sowanku ki saka karepku pribadi kelawan adikku Dewa Wicara merga kaya sing wis tak aturake aku ki bocah sing dibuang ning tengah ngalas aku bocah sing dibuang karo wong tuwa aku ora ngerti sapa jatine wong tuaku lan sapa wong tuane adikku Dewa Wicara iki mula sowanku aku mau ngarep kepengin takon janjane lho janjane Dik janjane aku mau ngarep takon sing ngukir jiwa ragaku Irbandika karo adikku sing ngukir jiwa ragaku jiwa ragane aku adikku jiwa ragane ngukir jiwa ragaku adikku Dewa Wicara iki sapa mangkono heeh sik nek basaku rada intelektual ya njuk ngapura can aku iki insinyur iya mbuya dadi ngopo Irbandika ya sing gebaku ngene pukulun Bathara Guru sowanku ki aku mau ngarep kepengin takon janjane wong tuaku ki sapa bapakku sapa lan ibuku sapa aku tak kepengin ngerti pukulun yana dewa yana untana wong aprang
wong prangkas padha sarsarat wang oh malah dolanan sedutan barang mbok wis dolanan sedutan Irbandika ana dawuhmu apa Wulun kaget penggalih ulun bareng kita matur yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita mongko ulun sejatine sayekti lagi sepisan iki ulun manuh mangerteni kelawan jeneng kita terus kang mangkono ulun uga durung bisa mangerteni sapa ta sejatine wong atuwa kita terus mula kang mangkono sing gedhe pangapura kita ulun mboya bisa maringi katerangan ingkang cetha sapa sejatine bapak lan ibu kita Irbandika lan Dewa Wicara terus yen ta wis kaya mangkono kita bali ning Madyapada merga ulun mboya bisa maringi katerangan kelawan jeneng kita terus jane Bandika terus kita kuwi takon sapa jatine wong atuwa kita Adi Guru ora iso maringi wangsulan mula kang saka kuwi kita bali ning Madyapada nggih terus wah bocah kok celuk tenan ta iki ora terus wae lho sampean ora iso menehi keterangan sapa wong tuaku sapa bapak lan ibuku iya mulun mboya bisa mangerteni sebabe apa ya merga sangka panjenengan ulun lagi wae sepisan iki ulun manuh kelawan jeneng kita mula ulun durung bisa mangerteni sartane durung tepung sapa kang dadi wong atuwa kita Irbandika lan Dewa Wicara Jaja muntaplir kinentap duka yayasine pi netra kocak ngondar andir wila ora memper ning atase jari dewa kuwi mangerteni sak mubah musing titah ora memper ing atase jari dewa kuwi ngerti sak laku jandrane titah mesti diapali kabeh karo dewa kok aku lara atiku lah kok aku teko atiku kaya dicocok bojro lungit rasane bareng krungu yen to saknyatane aku ki ora dianggep enek kaya ngene tenan kan uripku aja nangis Kang yo ning ora apa-apa nek pancen pukulun Bathara Guru ora iso menehi katerangan sing cetha sapa wong tuaku, sapa bapakku lan sapa ibuku sing ukir jiwa ragaku. Ora apa-apa ning ana syarate. Syarate apa Irbandika? Syarate ya kuwi 3 kedheping meninggal. Tak enteni ning ngerpat kepanasan. Peranganing Jawata kudu ana salah siji sing ngerteni sapa wong tuaku. Perangane Jawata ora ketang siji, ora ketang loro kudu ana sing bisa mangerteni, kudu ana sing bisa pirsa. Sapa sejatine wong tuaku, bapak lan ibuku sapa? Ayo, tak enteni 3 kedhewe peninggal yen to ngasih ora ana dewa siji wae sing iso menehi katerangan karo Irbandika lan Dewa Wicara babagan sapa sejatine wong tuaku, bapak lan ibuku. Aja takon dosa, kayangan tak amuk. Kayangan nak dadake bumi angus, mbuh dadine mengko kaya ngopo aku ora weruh. Sekaring bawuna langgeng
jagat pangestu kula manus maning jajalan sekertaning bawono. Nirbandega. Sapa iki? Ulun Bathara Indra. Kowe alah, wah sing nyekel rebab to kowe. Parat aja ngawu gawar ngawur. Yen to kita durung tepung lawan panjenengan ulun, wis ngerti ora usah ndadekne ngerti ora usah dadak perkenalan. Nirbandega, piye Bathara Indra? Ulun mboyan nrimake kang dadi atur kita. Terus ora trima sareng apa? Kita kudu mendho kekarepan kita. Yen to Rama pukulun manik maya wis setha ora mangerteni. Sapa kang dadi wong atuwa kita? Ya ora ngerti, ora usah kita meksa. Peksa wae wong angel kok. Angel ya dipeksa. Lho nuwun sewu aku kira ming takon sing saknyatane. Lah nek ora iso ki saru ning atase nalindraning para dewa, dewaning para dewa. Dewa ki jare iso ngerti sak mobamu sing titah. Lah kowe iki tak takoni bapakku sapa, tak takoni ibuku sapa, lah kok ora ro. Dewa piye to kuwi jane? Dewa cap apa bapakmu kuwi? Gus. Aja ngawu gawar-gawur gitu. Yen ngono enten ana ning ngerepat kepanasan. Kira tanding yuda kelawan para dewa. Yen to ngasih kita iso ngalahke para dewa nang kita. Mengko bakal bisa mangerteni sapa wong atuwa kita. Ya, titeni omonganmu ayo. Dewa Wicarya metu. Metune ndi? Malah piye to? Wis memanas rembuge dadak takon metune ndi? Repat kepanasan. Weh lah. Ya, tandani ning ana janji ketulung kedheping meninggal. Dewa-dewa ora menehi katerangan wong tuang Kusawaja takon dosa. Kayangan Suraya Masa tamu. Ayo metu. Sinong yanti jagat kinari amok maklume mbak mbak ing samudra ana bale lumut amrek awit denjeng-denjengan
Mungkin sang marudayang mak wong bolong kali gedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok ari petone lho dulu. Nuwun sewu Di Guru lah kula menika lak sampun ngemutaken to. Para Pandhawa menika sanes titah sing duweni dosa. Pandhawa menika lari sing ora duwe dosa. Lah kok paduka nedya kebyahuyah dumateng pun para Pandhawa. Lah nuwun sewu damai sewu. Mereka walatipun gedhe nadyan Pandhawa mereka prasasatipun sawang boten nggadahi daya napa-napa. Ning Pandhawa niku walate gedhe merga nuwun sewu niku utusane ngadil. Pandhawa menika satriya ingkang ngaturaken ati suci, pepayung budi rahayu. Kakang Narada, punapi? Menawi jenengan nika Kakang Narada mboten sarujuk inggih mboten napa-napa. Oh, lagi pun. Oh, Dik. Nggih. Wah, ya kula wis mengundurkan diri kok ya sih. Ngandani wae to ya kula niki. Nggih, sampun Adi Guru mboten dados punapa Adi Guru. Nggih Kakang Narada. Indra wonten dawuh. Kanggo ngundurke kridane Herbandega kelawan nadine ya kuwi si Dewa Wicara. Kepyakno barisaning para Durandara. Para widodara ngundurke kelawan Herbandega kelawan si Dewa Wicara Indra. Nggih, sendika ngestaken dawuh Kakang Narada. Sapi lho. Punapi Di Guru? Gandeng kados sampun purna jejiban wonten ing Kayuwangan Suralaya. Kula suwun Kakang Narada. Bubarna kang padha seba ulun kundur kedaton. Angkat sengipun bubar piyambak. Nuwun sewu, kula menika sampun boten dipun pitados. Kula mung arep urun rembug kemawon boten angsal. Nuwun sewu Kakang menawi perkawis menika mboten saged dipun gantos mawi srana napa. Mangkat Adi Guru nggih. Ya nggih sampun. Kula nyuwun pamit kula nedya madal wasilan. Bibaraken sangya para Durandara widodara-widodara ingkang samya seba Adi Guru. Inggih Kakang Narada ngantos-atos sampun kados lare alit Kakang. Purna gandine maranggilan. Arus Sanghyang Manikmaya. Kondoro kedaton jeluk saking Selakanda Waru Binangun. Raben gambar gading kadharaken sangjane para widodara-widodari. Apsara-apsari manggung tanggung Jawa maloro-loro ingkang samya ngambil upacara ingkang prabot. Kawis katingal saking Mandurawa tindakna Sanghyang Jatimurti lamun katura saking Mandurawa tansah amuji syukur kunjuk ngersaning Gusti. Oh